Ibu Sunarmi nggih. Ning anu monitor lumantar streaming. Streaming. Oh, kan iya. Panjenengane mboten saged rawuh mriki, Pak. Nggih. Nggih, awit tugas saking lembaga. Tugas kampus inggih kali Pak Rektor. Pramila Bu Sri Sunarmi wau titip pesen, Pak Dalang. Pesennya jenengan wacakaken. Lah, endi? Sing endi? Kula WhatsApp teng panjenengan. Oh, wah. Jenengan wah, wah. waosaken, Pak Dalang. Karo bojone dadak WA barang untuk omong Penting langsung niku. Ora. Oh iya. Jenengan buka WA kula. Nggih, engko WA aku tak lebokne WA-mu ya. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbak Kesi, mohon maaf J, saya tidak bisa ikut hadir langsung pada pegelaran Mas Kuntadi. Nah, nggih, besok ada tugas ke Universitas Jambi bersama Pak Rektor, nggih. Salam dari Pasca Sarjana ISI Surakarta. Ditunggu kapan ambil doktor Mas Cahyo Kuntadi maupun Mbak Kesi, nggih. Nah, nggih, dokter hewan mawon kula lah, nggih. Ya, men Mbak Elisa wae sing si ombo jangkae. Ditunggu, oh, nggih. Semoga acara nanti malam sukses, menyenangkan dan barokah bagi Mas Suripto, Mas Dalang, sak rombongan semuanya yang hadir dan dunia seni pedalangan. Semoga wayang tetap menjadi tuntunan dan tontonan bagi kita masyarakat Indonesia. Mari kita galakkan agar warga Indonesia kembali mencintai wayang. Jangan sampai kita kalah cinta dengan orang luar negeri yang tidak punya wayang. Weh. Sanadyan larang sithik tapi mantap. Weh. Tapi ya ndak larang lah untuk Mas Cahyo Kuntadi iki mencla-mencli to, Bu, jenengan, Bu. Sudah memberikan kado istimewa Mas Cahyo kepada Mas Suripto, matur nuwun nggih. Sukses Mas Cahyo, Bu Kesi lan Mas Suripto. Nggih, matur nuwun. Wah, matur nuwun, Bu Narmi, nggih, sembah nuwun. Nggih, nyuwun duka, Bu Narmi, nggih. Mbok menawi anggen kula ngempalaken data-data kangge persiapan P3K menika paling randat piyambak. Ha iya. Kuwi arep dadi pegawe tetap. Ya alhamdulillah, Nduk, manut karo kodrate lelakon. Ya. Nanjake bintang tamu Mbak Elisa Orkarus. Suwe, Nduk, ora ketemu, akeh penggemar sing takon. Mau bengi jane arep ning Mediun, parantine ya kudu batal. Yen aku entuk ijol ning Nganjuk, sampeyan nang ndi mambengi, Mbak? Klaten. Alhamdulillah entuk ijol. Ya, Yo men berdiri dikormati nganggo cublak-cublak suweng. Ya, monggo, Cok. Dados. Cublak-cublak suweng, suwenge tenggelantar, pamuka tunda budal, pampolirare sapa guyu nelekake sir, sir pandelek kapang sir, sir pandelek kapang. Cublak-cublak suweng, suwenge tenggelantar, pamuka tunda budal, pampolirare sapa guyu nelekake sir, sir pandelek kapang sir, sir pandelek kapang sir, sir pandelek kapang. Oke. Nggih. Sugeng dalu, selamat malam, wilujeng dalu, Ki Cahyo Kuntadi. Iya. Iya, Mbak, sugeng dalu, sugeng dalu. Nggih, macange Mak Limbo lan kula nyuwun pangapunten kagem panjenenganipun Bapak Surip. Suripto. Dikompliti Pak Suripto. Pak Suripto. Kamargi agiradi randat anggenipun kula sowan wonten mriki. Nanging kula tetep ajeng mendongakaken. Duh, mati aku. Mau Ngapunten nggih randat, Pak Cahyo, agak terlambat. Biasanya aku kasih dhewe wis, biasane wis apa jenengane? Wis ndelok lokasi sik, wis ngukur dalan barang, ning iki mau malah telat dhewe. Malah telat. Yo. Nek pancen telat sesuk ndang dipresakne, Mbak. Lah, kok dipresane? Lah, aja-aja isi engko. Ayo. Wah, ora, aku mergane telake putih. Eh? Apa? Mergo Mergone teleke putih. Iya, kaya bebek ya teleke putih ora. Mergone lagi sakit, rodo sakit, gak enak badan, terus agak tadi memulihkan tubuh dulu biar malamnya semangat, ngaten lho. Alhamdulillah, seniman utawa seniwati yang profesional walaupun kondisinya sakit atau di rumah ada masalah yang beraneka ragam, namun ketika sudah tampil di panggung harus tetap profesional. Iya, terdasare nek udah kumpul sama teman-teman Madangkara kali Pak Cahyo niku pun remen sanget, dadi lali lorone. Amin, ya ngono kuwi. Nggih, derek dedonga nggih, Pak Suripto, kagem temanten kekalihipun mugi-mugi pinaringan jebet pinaringan putra. Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan dugi keken-keken nenen-nenen. Langgeng salami laminyo. Iki jane omong apa to, Sasa? Sing bener iki kaken-kaken ninen-ninen, malah urung-urung kok jak nenen iki lho. Ora bocah, bocah. Kok piye to? Oh, Kalau kakek kan basa Jawa kakek. Kaken-kaken ninen-ninen. Kakek-kakek nenek, nenek yo nenen nenen berarti nek. Iya, pancen Kaken-kaken. ngono. Mula sing jenenge basa Jawa iki ben ora ketok kasar utawa saru, sok-sok ki dienggokke sithik. Oh, Ini emang. bener pancen nek kaken-kaken terus kaya kowe mau nenen-nenen. Nek gandeng nuwun sewu golek aluse nganti kaken-kaken ninen-ninen Oh, ngono kuwi. diganti i sekarang. Heeh, kudu ngono kuwi. Kaken ninen ninen. Ya, ngono kuwi. Komen salami-laminyo saged reruntungan dat jadion mimi mintunu. Oh iya. Mimi Mintuna. Yes. Iya, Mimi Mintuna pancen ya aku ora maido, Mbak Elisa, sing jenenge basa Jawa ki angel. Angel Tenan. tenan, aku bola-bali ngapal iki kok berdencit, ada yang berdencit tapi bukan tikus. Napa? Panggunge ta? Uduh. Ya iki panggungnya. Ayo ora apa-apa, hati-hati aja anjlok Iya, ndak bablas hati-hati ambles makane bumi. tak hati-hati. Engko le penting aku ora ditemokke karo Mbak Tuti. Nek ditemokke Mbak Tuti iki gawat iki engko. Lah ngopo? Hah? Ya krengket-krengket to. Alah, kaya apa lan kepiye ning omah iki senine lho ya nek krengket-krengkete ngono kuwi ora. Nggih, Pak, ya. Nggih. Ya mbok menawa Anda kan kandidat doktor, tegese ya seorang wanita yang karier yang hebat, mbok menawa ada pengalaman yang akan disampaikan kepada khususnya untuk mempelai berdua, mbok menawa, Mbak. Ayo. Ya nek pengalaman angel, wong aku durung duwe bojo. Loh, sing jenenge pengalaman ora kudu nglakoni. Nuwun sewu, piyayi pengajian ngene wong nyewu kae ora kudu nglakoni mati. Oh Nah, iya ngono bener kuwi. ya. Ning berdasarkan pengalaman sampean maos buku utawa nate diparingi wawasan karo sapa, ngono kan ya iso ditularake. Nggih, pengalamane nek pun kagungan garwa utawa dereng kagungan garwa ajeng milik garwa utawa yang sudah beristri atau bersuami, saya akan memperingatkan suami-suami paling enggak belajar iso ngobyok karo goreng endok. Kuwi penting lho, Pak. Sik to, kuwi lak kewajibane wong wedok to kuwi. Loh, saiki nek wong lanang ki ra iso, paling ora ndadar endok ra iso, arep adang sego ra iso. Engko nek sing wedok lara piye keadaan ngomah? Dandakne. Ah, jaman saiki wong wedok kuwi apa ya tresnane iso tambah bungah nek to misale lagi lemes awake kaya aku misale lagi teleke putih, langsung bojone reti. Ya ampun, lagi lara, kopyoke endok, gorengke, dadarke, tambahi sego, gaweke wedang. Nyobu dinggo madang ben ndang sehat awake. Wah, bungae ra karu-karuan atine. Ngono, Pak Ya ora Cahyo kudu. iso dadar endok mboten, Bu Kesi? Pinter, alhamdulillah Lah, suami yang nah aku baik. ndok ora tau tak dadar eman-eman. Ndok didadar. Terus diapakake? Hah? Diapakake? Mek dilingi-lingi tok ora. Ya pancen bener, di saat salah satu mbuh ki sing lanang apa sing wedok ki lagi gerah, pancen ya kudu ada kerja yang apa ki jenenge plus dari pihak yang masih sehat. Betul, Ngono bagaikan kuwi. Pesawat itu sayapnya dua atau burung itu sayapnya dua. Jadi kalau terbang harus bersama-sama dikepakkan. Nek sing siji sakit yo leren ngono lho. Itu harus apa ya, kerjasama kedua, baik itu kedua belah nek kedua manusia ataupun dua iki kan yo nggawa keluarga to, Pak, sing wedok nggawa keluarga dhewe, sing kakung yo nggawa keluarga dhewe. Lah dadi nek wong bebrayan ki ribet, ora mung penyatuan dua keluarga ning papat. Yo Apa neh? Insane, yo keluargane lanang, keluargane wedok kan dijadikan satu. Jadi nek misale ora disabar-sabarake lah piye? Le arep ke depan kan susah. Nah, itu berarti harus menurunkan ego, bener apa, Pak? Betul. Nek aku nyuwun pendapat karo sampeyan, ya. Aku nyuwun pendapat karo sampeyan. Sok-sok kuwi lak ana piyayi kakung sing garwane luwih saka siji. Lah, sebagai pandangan Niku seorang wanita. Sinten? Niku sinten, napa dalang napa sinten? Ya ora bakal, kabeh nekseni bojoku ya mung Bu Kesi tok, ora Ngaten. neko-neko. Oke. Mung siji bojoku, siji Bu Kesi. Yakin suwe rewer-rewer sampai besok? Iya, Bu Kesi siji, siji A, engko siji B nek-nek. Wae. Pripun Ngono nek kuwi. kalih pripun? Piyayi wayuh ngono ya pamane, yen pendapate jenengan piye? Nah, aku ya emoh no. Nek aku ya pengennya siji untuk selamanya. Makanya lek ku milih ra entuk-entuk tekan saiki. Mergane aku kudu yakin bener iki bener ora jodohku ngono. Lho, saiki yen sampean ki golek menange dhewe ngono ki tegese sampean ki malah apa tega karo wanita yang lain. Tega karo wanita yang lain piye? Lah, ngene saiki, nuwun sewu ya. Gusti Allah ki lak menciptakan dua manusia. Pertama ya kuwi Nabi Adam karo Hawa. Mongko anggene bebrayan nurunake rata-rata putrane iki kembar dampit, lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok. Jumlahe wong lanang karo wedok jaman biyen iki jane iki padha. Upama geseh mung sithik, ya ta? Ning gandeng biyen ki akeh perang, mbuh perkara siar agama utawa rebutan kekuasaan dumadi peperangan. Mongko sing maju perang iki lak mesti wong lanang. Ya ta? Lah, sing jenenge wong perang iki lupute lara, mesti mati, yen ora menang ya kalah. Akhire akeh wong lanang sing padha mati, nganti dina iki survei membuktikan jumlahe wong lanang karo wong wedok ki akeh wong wedok. Yen nganti wong lanang siji rabi karo wong wedok siji, iki engko wedoke turah. Ngono lho. Wedok turah yo ben. Aku akan membanggakan nama bangsa dengan segala apa yang kumiliki. Wes rapopo wes. Dadi sampean umpama dadi turane ra ndek bojo gelem? Sek, aku yo bingung e. Fakta iki nyata. Nek yo iki. sedih nek ra duwe bojo, engko nek lara. Kaya sing contone kuwi ya hoo ta, sing meninggal mau diusung karo sidane ra ono sing ngeterke kuwi. Sesuk nek aku ra duwe bojo, aku nek mati sapa sik nganu aku ya? Lah iya, ora perlu kowe ngrembug sek mati, nuwun sewu. Lho, sampean ayune kaya ngono, cantike kaya ngono, suarane apike kaya ngono. Lek nganti ora duwe bojo pra ya mubadir to, Mbak. Oh iya. Ha, ning piye terus yo wong lanang kudu paling ora loro bojone? Lho, kuwi ben apa asas pemerataan men ora wedok iki turah ngono lho. Mula manuta, suatu saat pamane esuk sampean duwe bojo kok garwamu ki rabi neh. Itu adalah penyelamatan untuk wanita, ngono lho. Penyelamatan wanita dan dunia. Heeh, ngono kuwi mergo yen Kok aku nganti rada nuwun sewu. mangkel ya nek ngono kuwi. Eh? Nek jenengan upama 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 aku piye? Suatu hari nanti, to, wis kaya ngono wong lanang oke lumrahe duwe bojo paling ora loro, telu apa papat, to. Suwi ning suwi dilalah populasine akeh sing lanang. Eh, akeh sing lanang bener. Nek wong wedok kira-kira duwe bojo lanang telu, trimo ora? Loh, jane aku ya trimo, ning tak bayangne ora remuk kuwi engko. Eh. Eh. Kuwi iki lho, Mbak, sing nalar sing bener ngono lho ora. Ning apike nek Bu Kesi napa trimo nek Pak Yoyok besok punya bojo dua apa tiga? Ya trimo, ki papan sembodro kok ya. Kok kamu yang jawab, wong aku tanya Bu Lah, aku bojone Kesi. kok ya. Oh. Lah ya ngono to, Bu Kesi. Halo, sayang. Gitu. Alah, model. Bu, mau Pak ya Pak Cahyo nyuwun foto kalih kula lho. Ben pisan-pisan aku ngenomi sah ngono Oh, jan. Iya, pancen Elisa. Yen bojoku kuwi pengen wayuh, wah, malah aku seneng, ikhlas lahir batin. Yes. Oh, Itulah ngaten, wanita Bu, tampang surga seperti itu, Sa. Tenang, Sa. Ini tenan lho, lek awakmu mungkin ra trimo yen bojomu besok wayuh, ning nek Bu Kesi malah alhamdulillah aku sebabnya duwe guru sing menehi aku keyakinan bahwa kalau seorang istri itu mengikhlaskan suaminya menikah lebih dari satu itu pahalanya surga. Loh. Lah ikhlas lho ya, lah ikhlas lho ya. Tenan iku. Ikhlas lah, penakno aku. Upama aku pas kesel ndilalah aku kudu wayah mijeti dheke, aku eneng sing makili ayo. Maduku yang satunya mijeti. Aku kesel wayahe umbah-umbah ngono wis umbah-umbahno ya, Mbak Yu, ngono diumbahke. Ketoke omongane ikhlas-ikhlas ngono ning atine kobong kuwi. Alah, kaya ora apal watakmu, Kes, Kes. Kompor lho. Lah, kene ya ngerti. Loh, kene iki marah to Sik, Sa, marah. iki Aku mau tanya, Bu Suripto ada enggak, Bu Suripto? Lah, Bu Suripto, aku mau tanya, Bu, jenengan trimo mboten ya Pak Suripto niku bojone kalih napa tiga napa gangsal? Bu Suripto mangsare mawon, Bu. Ayo. Boten. Mboten, Bu? Boten. Sebabnya napa, Bu? Lah, atine lan. Sakit hati. Sakit hati ra. Sakit hati ra. Kaya ngono kok. Loh, sik ngomong sampean sik ning kono men adil, sing ditakoni aja Bu Suripto tok. Saiki takon Pak Suripto. Pak Suripto pundi? Ayo kowe Pak teko Suripto. dalan kowe ora ayo. Pak Suripto ajeng garwa setunggal napa sedoso? Setunggal mawon. Setunggal mawon to? Mergane? Mergane pun cekap setunggal mawon. Cekap setunggal to, Pak? Nek putrane ajeng pinten punan? Putrane pun tiga. Pun tiga. Garwane mboten tambah melih nggih. Pak Suripto ora tambah garwa, jenengan kok Alah, golek-golek. Pak Suripto ngendika ngono mergo nek Bu Suripto kok. Lah, ana Bu Suripto iki ana Bu Kesi kok tega-tegane arep nambah garwa. Ayo, iki malah sing debat iki janjane aku karo kowe dhewe to, Sa. Nyapa tekan Bu Kesi, Bu Suripto bareng kok katut-katutne lho. Kan aku mencari masa, berarti sing bener aku yo sakit hati sebagai wong wedok kok diduakan. Lah, ngono ki ora perkara sakit ati, yen sampean ki kandha bantah karo aku ngono kuwi nganti nyangking tekan Bu Kesi. Lho, sampean sesuk mulih ning Yogya aman. Lah, lek nganti aku sesuk teko omah dikabruk bojoku. Lha, ngono jenenge ngedu wong omah-omah. Lek nganti Bu Kesi purik nesu karo aku, apa kowe gelem dadi wakile? Ayo. Ora. Lah iya ngono, aja ngedu wong omah-omah. Ya ora ora. Paman satu aja lah seumur hidup kayak gitu ya. Amin. Nggih, niki ajeng ngaturaken panglipur setunggal ragu rumiyin. Nggih. Nggih, menika anggitanipun Ki Manteb Sudarsono. Wah. Angenteni. Angenteni. Oh iya, Coba diaturake. Kuwi ya tembang bab katresnan. Iya. Karya sang maestro Ki Haji Manteb Sudarsono. Buat Mbak sinten niku panggilannya? Mbak Tias. Mbak Tias sama Mas Mas Ferry. Mas Ferry. Ya, Sak bawane, Mbak? Apa? Sak bawane nggih. Nggih, ayo coba kaya apa. Manah yen keteman wayang tepang wong kang ayo kuning. Ngene iki enek lho, Mbak Elisa, penonton sing serius iki enek. Serius pripun? Tegese, oh, Bu Kesi kok ngendika ngono, mongko ucapanmu adalah doamu. Langsung. Mongko iki lak drama to ngene iki. Oh, itu enggak Ngene iki lak trimo. gojek, Langsung. sok ora trimo ngono. Mesakne Bu Kesi no nganti disia-sia, mosok padahal ngarepe seneng karo Elisa. Ayo. Lek Elisa genah ra gelem, ayo. Lek aku mbuh, ayo. Kepercayaan ya. Lah iya ngono kuwi. Iya, heeh. Sesah lamun den lalekno Ugi kula aturaken dhumateng para kadang-kadang ingkang monitor lumantar YouTube, kanca-kanca Sencaki Sutresno Cahya Kuntadi, ugi Elover. Wah, Elover ngendi-ngendi enek saiki. Sencaki. Wah, aku lagi ngerti, tak kira kaya fried chicken e KFC. KFC apa? Kunta Defense Club. Oh iya. Lah, kowe malah entuk jeneng apik. Tolong digolekne penggemar ya. Ya, arep goleke cabang-cabang gampang kok, tak channel ke nggonku ya. Disambungke. Golekno kuwi penggemare sing mlebu rono kuwi para janda-janda ngono ya. Oh, milih. Seneng janda. Iya, sing sabar ngono lho. Terus. Darmane kedes. Ngapa? Ya ampun, aku sadare suwi banget. Apa? Ya ora apa-apa. Sing nomor 1 lho mau. Heeh. Jare golek seneng J. Iki aja kok uncal-uncalne panganan ora pareng. Seneni karo Pak Suripto. Apa ta jer ta? Jeruk lho. Ya, iki jenenge jeruk jer jer jer. Ayo. Garwane kedasu mande Sanadyan sanadyan hamong sedela nambani sasameng ati. Nggih, menawi aslinipun saking Pak De Mantep nambani kangening ati. Oh, kangen. Oke. Nggih. Terima kasih koreksinya, Pak Yoyo. Nggih. Terima kasih sama-sama. Monggo, Mbak Lisa, diaturake yo. Angenteni karya besar Ki Haji Manteb Swargi. Ya. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudhuning wahyu janjimu tansah sumember jroning kalbu. Kusuma kepujanku. Tak jaluk citra janji Duh kang masih rawat marang Abang sirah dadi ati rina wengi aku tansah Sampe ning kene ketemu lho karo kancamu tunggal omah ning Warga Laras. Lah nggih to, Pak Ibu, dalu Pak Ibu. Mau mangkat bareng Mbak Lia, heeh. Heeh. Berangkat bareng numpak motor. Oh, akhirnya dituntun akhirnya montore. Makane montore ya aja Astra, numpak paling ora Tosa. Dadi sing ngarep ngene, sing mburi madhep mburi kan ungkur-ungkuran wangun banget to. Lah iya. Ayo, tosane ngatasé neng mburi mongko Mbak Lia turu ning nggen Tosa. Mongko sing jenenge mesine rong diunekne ngono wis muni sik kok. Wis wer. Wah, jan ning Ciputat ya lantai 2 kok iso kaya ngono ya suarane. Cara gendere sangupane gedhe lho, ayo. Ayo. Kledang-kledang kae tengah banyu tajasine tekan citra. Oe oe. Sasa. Karya Swargi Ki Manteb Ki Manteb Sudarsono. Sudarsono, nggih. Niki wau nggih wonten pamundutan, Pak Yoyo. Saking Amsterdam, Belanda, dari Pak Oka Wibowo. Wah, langganan kuwi. J langganan, sampun transfer nyawer niku minta sambung wanci dalu, tapi mengke yang nembang kula kalih Mbak Lia. Oh, Mbak Lia. J. Mbak Lia lagi lerek-lerek Lagi iki. lerek-lerek nek pripun, Mbak Lia? Nggih. Maaf. Oh, men diwakili Maaf, sanesipun. Pak Oka Wibowo, nanti bisa diganti, bisa Mbak Uun ya, Pak Oka Wibowo. Nggih, ngoten niku. Niku. Ayo. Terus wonten titipan malih. Lah, mau jere ana saka Puyer. Ayo. J. Apa mau? Wah, kok wis disebutke, aku arep gawe kuis e. Oh, ya gawe kuis sing beda neh no. Ora ayo. Cah cerdas iku kudu beda. Ayo. Oke. Nggih. Lumayan iki, Pak, sumpah. Oh, sakmene iki kok. Oke, ini buat yang ada di sini, baik itu pengrawit nopo yang hadir di sini juga boleh, toh. Wah. Iki sing limo arep tak bagek-bagekke, sing limo engko dinggo sinden. Ya. Ah, boleh menjawab, boleh menjawab. Sing oleh menjawab sapa ae? Loh, tamune oleh, pengrawit yo oleh, sinden yo oleh, Pak Dalang yo oleh, tukang sound yo oleh. Weh, Wah, bebas. iki wis kesusupan Pak Prapto iki bocah iki san. Ayo. Senengane andung dhuwit, ayo. Loh, lumayan iki engko bali to le nyumbang. Iya. Ora gotek balen ora. Piye, Sa? Oke. Ada obat to, obat sing tak iklanke. Obate kuwi ana angkane. Kira-kira apa ya? Ngacung. Wah, sepa Pak sinten iki? Yanto Gondrong. Pak Yanto Gondrong 700. Niki wau napa obate namine? Puyer 19. Masuk, ni 700.000. Iki wiyaga-wiyaga apa sinden ya oleh Wah. lho. Jo Kalau karo Pak Yanto duwe langsung dikene bathuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah, lumayan ngono ta. Iya, nggih. Oke, Puyer 19. Puyer 19 kuwi obat bentuke apa? A, cair, B, padat, C, serbuk. Serbuk. Ya ora ngono, ngacung sih. Lah, aku le marani piye? Ngacung dulu baru aku ke sono ya. Se, tak rene se, wiyaga genten dulu. Sapa ngacung Oh, ki Mas wiyagane? Rajamala kuwi diprioritaske. Ayo. Ben ki suntik, ayo. Serbu. Oh, jos, elok Mas Joko Warseno. Ayo. Makasih. Iso bahasa Indonesia barang dek isan. Iso makasih ngono barang. Untungnya ra ngelik, nek ngelik lah ya padha mimin no. Makasih. Iya. Ah, enak. Para Langsung penonton, mari. para lenggah siap untuk Nggih, para menjawab. lenggah siap yang sebelah sana ya. Oke, aku tak rono sik wae lah. Wah, jan sinden petakilan tenan iki. Aja teko dalan tabrak truk lho, Sa. Oke, Boyer 19 itu obat untuk apa? Satu aja. Yo, Pak, yo, saiki bar iki. Sakit kepala. Pak sinten? Tarjo. Oke, Pak Sutarjo 100.000. Alhamdulillah. Selain sakit kepala, Puyer 19 bisa untuk obat apa lagi? Oh, sing gonson. Wah, jan petakilan tenan iki aku. Oh, Mas. Sakit gigi. Mas sinten? Mas Cungkring. Oke, masuk. Makasih. Wes. Iki saiki antara sinden karo dalang iki, siki-sikian. Nyapa aku dikatut ning ora. Lah, ra gelem kok lumayan. Kudu ning pom bensin ora ding cedhak ding omahe lali aku. Arep alasan pom bensin bareng. Kuwi ra sandalan to, Sa? Hah? Enggak sandalan. Ra sandalan. Enggak sandalan. Enggak, iki lho. Wah, lho eman-eman sikilmu no ora. Ora apa-apa, encen sengaja ben mlethek. Sing mlethek ben liyane ae. Oke, Bu Ibu sinden tadi udah buat sakit kepala sama sakit gigi, Puyer 19 bisa buat apa lagi? Panas. Wah, elok tenan iki sindenmu siji spesial kan lho ket mau. Kulino ngombe kok kuwi. Ora. Ayo. Oke. Heeh, tenanan. Nggo dhewe. Oh, iya. Yes. Ayo. Oke, ini yang 500 tak berikan tukas Madangkara ya. Terima kasih Puyer 19. Oh, Pak Heri. Nggih. Terima kasih untuk Puyer Pak Heru. 19. Nggih. Oke, terima kasih. Iki sing ora ngerti wujude aku. Mau tak ewangi mubeng-mubeng. Goleki ya. Nah, ini yang belum tahu ya, kayak gini ya bentuknya. Puyer 19, obat analgesik yang bisa meredakan sakit kepala, sakit gigi, dan nyeri otot. Puyer 19 tak puyer kowe. Oke. Oh iya. Tak puyer kowe. Nunut Ayo. tinggo apa jenenge? Bagi-bagi rezeki Pak Cahyo. Bener, Mbak, luar biasa. Ya suatu saat kok gentenan Madangkara ben ditanggap Puyer 19. Jeh, kapan-kapan bisa. Ah. Niki mau nek Puyer 19 mintanya lagu Kembang Rawe, nanti dipinangkani. Oke, siap. Terima kasih ya, Mbak Siap. Elisa. Nggih. Yo saiki men dikancani karo Mbak Febriandari dari Madiun. Ayo. Disupoti men jumeneng sik. Ayo. Ayo. Mbak Febri ayo coba. Ben ketoke beda lho sindene. Iki sinden anyar Mbak Febri. Ayo. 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 Iki adike Mbak Manohara. Mosok sidan. Monggo disepoti. Nggih, sepati yo ya tak sepati. Ayo Dar, pelok Dar ayo. Sepati yo. Hey. Hey. Ah. Semangat. Wuh, Yo. hebat. Kasih tepuk tangan untuk Madangkara. Aku dhewe nek tepuk tangan. Aku semelangku lek masure kumat ning malam. Ayo ora. Jeh. Kuwi wis dikancani karo Mbak Uun kuwi lho. Jeh, minangkani buat Pak Oka Wibowo yang ada di Amsterdam. Nggih. Kita ganti Mbak Lia dengan Mbak Uun. Nggih. Iki cilikane Mbak Lia iki. Nom-noman. Ampun Mbak Lia. Ampun suhu. Ampun suhu tubuh. Lah Mbak Lia kan boncengan sama Pak Ibut, kamu Oh, iya. boncengan terus apa? Ya bestiku iki. Kowe guyon lho Sul, kowe tenanan lek mun apa ora. Besok kok enteni tenan Uun. Isu-isu terus jadi apa enggak sih ngono. Jadi enggak sih? Oh di WA. Mbak jadi enggak sih? Ayo ngono Nggih, kuwi. nggih. Pripun iki? Dibawani riyen. Nah, Dandang Gula. Karya Ki Haji Sukron Suwondo, Sambung Wanci Dalu. Monggo. Mang disiki Mbak Uun. Ayo. Senadyan to tangkep bumi langit prasetyaku tan ginggang sarikma lan maskang games sake yakti pengen tak tembang neng kakungmu tan lila mesti. Mbak Uun ini lagi seneng-senenge lho Mbak Lisa. Seneng-senenge pripun? Wingi putrane bar mewakili Jawa Timur menjadi dalang bocah, mengikuti festival dalang bocah tingkat nasional, masuk 5 besar terbaik. Yeay, hebat, hebat, hebat. Tapi ya perjuangannya juga lumayan ternyata. Oh, luar biasa. Ya, makanya di Nibotangi. sini aku nyenggol-nyenggol buat mungkin pemerintah yang Bisa lebih mendukung untuk apa sih, wakil-wakil atau orang-orang berbakat yang mereka akan maju nasional. Apa neh pemerintah daerah ngerti iki ana bocah berbakat didukung entek-entekan ngono lho, sak apa-apane, misale saka pengrawit, saka apa macam-macam itu, biar nanti mereka maju nasional itu juga maksimal. Ya, betul. Memang harus ada perhatian dan support dari pemerintah. Mergo yang nganti mangkat dhewe ngono ki, proses dhewe ngono ki mesake. Mesake tur abot tenan, jadi dalang itu kan nggak bisa ngijeni. Mosok ya arep dalang nganggo midi, ya ora mungkin. Lah iya, mesake Mbak Uun, delok to gelange nganti entek lho wisan. Lah iya. Tesih kok setunggal. Oh isih iya, alhamdulillah. Oke, Pak Yoyo, mengke wonten ingkang badhe nyumbang lagu. Oh nggih to. Nggih, ingkang badhe nyanyi. Monggo, sinten? Bibar menika. Nggih, Nggih. siap. Nggih. Terus? Kandhek ing panggraita, angel nggonku mus. Yen rina banget nglanggara, genti yayi sambung ing wanci ratri. Masuk. Pun Kakang datan nendra. Oh. Oh. Remuk ing atiku iki. Ayo. Ayo, Un. Aja ngono to. Ana tenang Mendang boyo. Oh. Terima kasih sing total kaya Mbak Elisa. Kula mboten saged ngoten niku, Pak. Goyangane wis India mosok arep ngene-ngene kan ya ora wong Sing munyer-munyer lho maksudnya. Lah, India kan manut kendangane. Iya. Dadi umpama goyangmu kaya Mbak Elisa mesti sindu ndelok nang omah, "Bu, nyapa Bu? Bu, lho Bu." Ki opo? Ayo. Jeh, mbok menawi wau wonten ajeng numbang lagu sinten, Jeh? Monggo Bapak ingkang Bapak badhe napa Ibu? kepareng dono Oh swanten. nggih, monggo. Nggih, monggo mriki, Pak. Nggih. Ngomong saged pinanggih kalian Mbak Elisa niki lho. Ayo. Ya, monggo sasana lan wanci kula aturaken. Nggih. Tindak mawon wonten pepanggungan nggih. Oh, Cewek kok. Oh, Piyai Putri, nggih. Jeh, halo Mbak. Halo. Waduh. Wah, mak Iki angel tratap iki. aku tak kira lek kaya bojone sing gender iku ya. Beda ya. Tak kira iyus ayo. Asmanipun sinten, Mbak Yu? Kula Ngesti. Non? Ngesti. Oh, Ngesti Laras. Nggih. Nggih, ngene Mas Rajamala. Nggih. Nggih. Ngesti sinten komplite? Ngestiana. Ngestiana. Nggih. Nggih, tasik sekolah. Tasih Kelas pinten? kelas 3 SMKI. Wah, SMKI. Nggih. Wah, jurusan apa? Jogja Solo. Karawitan. Oh, Hah? Nggih. Karawitan. Nggih. Weh, lah berarti seangkatan kali Najwa bareng nika. Nggih nika sak kelas. Sak kelas. Nggih. Eh, syukur. Badhe nglajeng teng isi mboten, Jing? Dereng ngertos.